nyawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko engang koso son takon war tani reki janji-janji ku eleng sumadot sing tias ingsun nimas ingsun merah sapa sineksenan bumi langit tangi sing tias nganteni padang rembulan Duh para tamu kanthi suka jroning nawa bapa wonten ing Wardaya. Biwa bingah lenging manah pepundhen kula ingkang menggugati Bapak Cip Giono lan sedaya keluarga. Wonten ing ngaripin iji Surya Kang pinilih dawuh Respati manis tegesipun Kemis Legi Surya kaping 9 April 2026. Insyaallah mboten dangu malih duh para tamu Bapak Cip Giono lan sedaya keluarga kepareng netepi darmaning sepuh Mahargya Suta Hamiwaha Siwi siwinipun kang dakinasih. Ing mangka duh para tamu genelaing wanci genelaing swasana tan karasa tan kanyono genelaing wanci swasana pahargyan daya kawiwitan duh para tamu kakung putri kula minangka pengendali wara juru panatawara taruna saking wali kukun ingkang insyaallah badhe makarya sesarengan kalian juru rias penganten paniti busana pangrengga busana saking Queen Wedding Organizer kagunganipun Ibu Ayu Kusumawardani utawi Mbak Ayu mijil saking Krambi wonten kalenggah menika murih kabuka ing nala sembada ing samudayanipun nitik sekrengkit guwaya jaiting netra selaning alis panjenenganipun Bapak Cip Giono lan sedaya keluarga tansah paminta sing Gusti murih wayu judul sageda sajiwa dhateng temanten kekalih kang kepareng binayang karih sinuba sinukarta desa mawacara negara mawatata. Ing mangka para tamu mantra sekti pelok neman Bromo
aja nggodha lan ngrencana aja nggodha lan ngrencana raganing sun lan sejatining urip dematiku saka hanu nang haninging cipta sinan saya mring tawang toa prajaku sinebut pura kencana bebetengku rajeg Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kawilujengan karaharjan mewah kasantosan tetep sumanding kajulan kasarira tumandu ingkang menggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kala nuwun para pinisepuh para pepundhen ingkang dahat pinulung budi para nayakaning negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana boten katalumpen sedaya para alim miwah ulama ingkang rinten miwah dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi babar pisan minangka panuntun ing kiblating panembah dateng kawula dasih kang pantes pinundi saha kinabekten para widodara rahayuning atur kanthi ngenepaken raos ngendhengaken pancandriya monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu lan sedaya para adik sekalian sawetawis kula dherekaken ngrajut budayaning Ponang Hangga sinawung manungku puja miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan titi wonten ing siang kaludhangan menika panjenengan sami para pepundhen kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tumapaing gati wisudaning sang pangantian kekalih. Shalawat miwah salam duh para tamu tetep kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita tunggu syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi delahan mangki amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun ginuga saking prandoling panah piwah binuka saking sedyaning nala parikedah kula pun taruna kang wijus saking wali kukun cumantaka babar pisan minangka juru pengendali wara juru panata wara parak kabiyatra tinimbalan kang kesdu menggugati pepundhen kula Bapak Cip Giono lan sedaya keluarga ciptane galih duh para tamu
Bapak Cegyono wonten Kalenggah menika kepareng netepi darmaning sepuh mahargya siwinipun kang dahat kinasih Seno Ngasmodiah Ayu Wiwin Rahayu ingkang nedya kajatu krama daup kalian jejaka kang pinilih Seno Ngasma Bagus Budi Santoso sarjana teknik STMT Jalu Tanoyo pyanipun Bapak Sunarno miwah Ibu Sri Puji Lestari mijil saking Sambi-Sambirejo Sragen Jawi Tengah. Mrejana sampun dukap titiwanci tumapaing gati dauping temanten daya kawiwitan duh pratamu berkah pangestu biyan sami. Mugi katumprapna dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng nagrami. Sekedhik lenggah ngantos rampunging gati. Nuwun kala nuwun. Lek ing driya mangungkung kanduan remang lalenotan mokanin miwiti pahargyan Dyo Pratamu tangga penyansami kula dherekaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah pahargyan kalenggah menika saged purwa madya usana kaleksanan kasembadan lulus niskala tanpa nggih pambengan sekara-kara. Monggo punambali malih kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Pratandha pahargyan kawiwitan katur dumateng ing kemegugati Pak Cegyono. Monggo Pak Cep kepareng gandeng keng Mbak Yu panjing panti pambusanan temanten putri mangke kepareng ngapit tindakipun sekaring kedaton nenggih Diah Ayu Wiwin Rahayu kairing warara lan jejaka Ananda Heri, Ananda Joko, Ananda Asta dan Reta. Monggo. Katur dumateng juru rias pengantin panitia busana pangrengga busana Ibu Ayu Kusuma Wardani pun biyantu kadang asistenon sekaring kedaton tumuli kakanthi jengkar saking madaning pamadi putri manjing Puraya Agung lamun Tocinandra katon mijil wigaring tias doh biyong ban wayah apa iki rembug lan wos Sonya was puspi roto gas ketawang mijil wigaring tias manem bromo ing arum tembang mijil kang sinanggit dening para wali nilai saking tembang Mas Kumambang mijil kinanti ngantos pungkasaning 11 tembang pucung menika tembang-tembang hakikat kagem syiar Islam natkala rumuhun karakit dening para wali ombak ing jaman rame tembang mijil kagem pengeling-eling mratandha miyosipun temanten putri kang cemlorot Iyayah Sesotya coplok saking madyaning embanan batobat
ayu to Mbak Wiwin Rahayu ora ana sing ngungkuli Katiti sarya jenar bengklek keres nekmo kang ginelung sinawung cunduk mentul jejeg tengah doyong pinggir kinarya lumaksana punang cunduk mentul kaya bisa ngawe-ngawe marang priya kang dadi pilihane Panjing Puraya Agung Cekating Padra nduk anakku ngger bocah ayu inggih Rama kenepno rasamu weningna pancandriyamu ya ngger aja tumpang sajroning pikirmu Wiwin dina iki bapak dadi kasunyatan bakal netepi wajibing wong tuwa kanggo sira ya Wiwin Rahayu inggih Rama mula kenepno rasamu weningna pancandriyamu aja tumpang sajroning pikirmu muga-muga wayu judul bisa sadya kanggo kowe kabeh nduk bocah kuning Rama tangkendhat lo meminta sing Gusti Rama mugi-mugi wayu judul tetep wiwin jiwa saamin-aminipun Rama tenan ya nggir muga-muga pahargyan prasajan iki bisa kanggo pancatan guna gayuh kamulyan arep besok nggir Wiwin Rahayu ngestakaken dawuh Kanjeng Rama kula namung tansah nderek dhateng panjenengan Bapak Kiana Warara ngestakaken dawuh menika kula ngaturaken ubarape kagem Rama mangke tumapak ing pangging temanten bisa sirna godha pangrencana nemu bejo sak garwa putra lumintung besok temekan putu kanggo anak ubarape sarana kanggo madya dhateng anakku tak tampa Warara ngestakaken dawuh sira minangka jejering pager bagus kembar mayang sang kembaran Manggala Yudha minangka satriya Jayang Jurit satriya kembar satriya bagus minangka jejering pager bagus kembar mayang tumuli tanpa nama terwaca dawuh pengendikan panjenengan Bapak Cipyono ya mong pitungkas pisan aja nganti ana alum pupuse kapindho rontok gegodhongane yen nganti cilik ana rusak kembar mayang tak lokke dosa kang sira sandang terwaca dawuh pengendikan panjenengan Bapak Cipyono kula minta pamit padhal pasilan iya tak pengestoni maragi laju bablas manjing ana pangrantuning anakku lanang kang bakal ndak wisuda ana ing dina iki ngestakaken dawuh Bapak monggo Mbak Yu mriku kang putra Konapit panjing wonten sak ngandhaping tarung agung Mbak Yu mangkono ki ngger Cipyono ayo nduk budhe bakal ngapit marang tindak lakumu manjing sak ngisoring tarung yo ngger ngestakaken dawuh wayu jodho muga sajiwa kanggo kowe yo ngger Wiwin Rahayu Wiwin Rahayu aja minggrah-minggrih
gedhe gawehane yuang udipati ler semilir marang ayu pambedholing kembar mayang Nirboyo nirisan saya Duprontamu mboten dangu malih dauping temanten kawiwitan saderengipun tumapak ing panggih Nut para wadon Surakarta dening rat anggitanipun susunan Pakubuwana kang kaping catur kawiwitan lung tinampan panggih munatikan pasrah sulipun kadang pisan tangke pun naturaken cundhakan ing atur kadang pisan Bapak Indro wonten ingkang pareng nampi Bapak Dugel Haryono ewasana Pak Indro kepareng lumaksana sak ngajengipun temanten wondene Pak Dugel Haryono ugi samapta gati sawego diri Yayah Mahesa kang ginelak tindaknya temanten kakung dampyak candrane kanthi kakak sarung geger wonten gawe hurut-hurut kang sarwa pantut sedaya pengiring temanten kakung lumaksana manjing gapuraning pawiwahan Bapa Indra minangka wedananing lampah hanganti kaki temanten inggih Bagus Budi Santoso STMT Panjing Puraya Agung mboten jamu malih lung tinampak tumuli kawiwitan dumateng para kadang campur sari Fajar Nada kepareng balung jagung sawetawis Katur dhumateng pambudhan kula Bapak Indro, monggo Pak Indro sasana sabda tumuli katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad amma ba'du. Kala nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh aji sepuh kasepuhan ingkang satu kinabekten kunjuk dumateng panjenenganipun para bapak para ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kala hormati saderengipun kawula matur saking sulih sarya panjenenganipun Bapak Suparno so Ibu Sri Puji Lestari saking Dukuh Puyanganti Sandi Sambirjo Sragen langkung rumiyin kula ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa katitik ing kelegan siang menika kula sak rombongan saged marak sowan wonten dalemipun Bapak Cip Giono kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa ingkang salajengipun kawula dawuhan panjenenganipun saking panjenenganipun Bapak Suparno saha Ibu Sri Gotra Klawangsa ingkang sepindhah nggih ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Cip Giono Gotra Klawangsa kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanthi pamuji mugi-mugi panjenenganipun Bapak Cipto Cip Giono Gotra Klawangsa kanthi epadhiam menika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-napa ingkang salajengipun kawula kadhawan masaraken calon pinanganten nggih menika jalu ingkang nama sesilih Budi Santoso badhe kadhawaken kalian
panjenenganipun putra-putrinipun Bapak Cipdiono nggih menika Roro Wiwin Rahayu. Mugi wau sedaya kula pasrahaken kanthi asta kalih. Mugi-mugi anggenipun wisudane calon temanten samangke tansah manggiha rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ingkang salajengipun kula ugi kadhawuhan masrahaken awujud tali asih kula piyambak nggih boten mangertosi bobotipun jumlah wilanganipun sedaya wau badhe kula pasrahaken panjenenganipun Bapak Cipdiono Gotrakuwangsa mugi kala wau saged ngenteng-entengi anggenipun kagungan kersa utawi wisuda putra-putra kekalih mangke tansah ndamel syukur renaning penggalih. Ingkang salajengipun ugi kula kadhawuhan masrahaken majemukan kala wau nggih kula mboten saged nyetang boten setunggal awis daya wau kula pasrahaken dhumateng panjenenganipun Bapak Giono mugi dadosna rekna sukaning penggalih. Ingkang salajengipun mbok bilih samangke sampun paripurnan pahargyan siang menika kula lumeser nyuwun pamit wonten pahargyan menika. Mugi-mugi kula nyuwun sak rombongan nyuwun donga pangestu dhumateng panjenenganipun Bapak Cipdiono. Mugi-mugi sak lampah kula saking pahargyan mangke sowang-sowang dumugi dalempun kula piyambak-piyambak. Salajengipun mbok bilih anggen kula matur kula cekap semanten akhirul kalam bila hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Salajengipun dhumateng Bapak Duglaryono monggo kasuwun nampi sasana sabda tumuli katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kunjuk wonten pangarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang tuhu kinabekten, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Indra pinangka duta saraya saking kadang pisan ingkang kula hormati, para alim ulama, para kiai, santriwan, santriwati ingkang dinten kelawan dalu tansah sumandhing kitabing wahyuning ilahi ingkang pantes sinudarsana. Para pangemban-pangembating praja ingkang minangka dados pandam-pandaming kala dasih ingkang dahat kinurmatan, para rawuh kakung sumawon putri ingkang satuhu luhuring budi, sumrambahipun para kadang werda muda tarun ingkang tansah bagya mulya, tan kantun kadang seniman seniwati satuhu lebda ing budaya ingkang pantes kula hormati. Nuwun keparenga kula munggel kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe kecawan pangandikan maradapa awit saking paringipun Bapak Cipdiono sekalian kinen hanambi pasrah. Saderengipun sumangga kaldherekaken manungku puja mewah puji wonten dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking sih kawasanipun katitik ing siang kelanggan punika kula panjenengan saged kempal manunggal kanthi pinayungan karharjander ing sambikala. Sholawat salam mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaat lan pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Saking para tamu kakung semawone putri kang dahat kehormatan, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Indra pinangka duta saraya saking kadang pisan ingkang kula hormati, kula sulih salira saking panjenenganipun Bapak Giono sekalian pasrah saderengipun bilih salam taklim saking panjenenganipun Bapak Sunarno sekalian Ibu lumantar Bapak Indra kula tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sinarengan donga pamuji mugi Bapak Sunarno sekalian Ibu tansah pikantuk berkah rahmatipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Jagab ingkang kalih bilih
pamasranipun calon temanten kakung pun Adimas Budi Santoso lumantar Bapak Indra kula tampi kanthi atur bismillahirrahmanirrahim kula tampi kanthi asta kekalih kanthi ingkang salajengipun kula dumateng Bapak Cipyono sekelan keluarga ingkang salajengipun bilih ubo rampe saha glancang seta ingkang diaturaken Bapak No lumantar Bapak Indra kula tampi ugi kanthi asta kekalih kanthi pinghaing manah sedaya kula kangge raket rumaketipun anggenipun sami bebesanan saha kekadangan saking para tamu kakung semawana putri ingkang dahat hormatan pungkasan ngatur mbok bilih mangke sampun paripurna pahargyan punika keluarga ageng Bapak Sunarno sekalian Ibu badhe lumengser saking terep agung punika saking keluarga ageng Bapak Cipyono sekalian namung derek dedonga mugi-mugi lampahipun Bapak Sunarno sekalian Ibu Sri Puji Lestari sak rombongan saking bayem mriki dumugi sambi rejo sragen tansah mangke slamet rahayu boten wonten alangan rubeda punapa-punapa mekaten anggen kula nampi pasrah wonten atur ingkang boten nuju prana dumateng panggalih panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten kang saageng-agengipun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Haryono, Pak Indra sak pengapitipun kasuwun Jawa Tasta dipun foto rumiyin Pak, potret rumiyin dipun foto rumiyin Pak. Pak Indra dipun foto rumiyin. Ya nggih. Muireh saya supeket ganipun sami kekadangan, ganipun sami bebesanan. Dauping temanten kekalih pujangganing paewahan Eyang Sugeng samapta ing ganti yang Sugeng sakmenika sampun tet tabuh sedasa yang sedaya para tamu kasun jumeneng ngadeg sawetawis monggo Bapak Ibu jumeneng rumiyin berdiri sejenak mohon Bapak Ibu berdiri sejenak monggo kasun jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis